Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing soleh yo ora bangga. Mergo soleh alime ora krana ikhtiare tapi yo wis ditulis ning Lauh Mahfuz. Likai la tafrahu bima atah. Tapi sing marat, sing ditakdir marat uripe dikai wong, uripe bodho ilmu yang ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fata. Ini pokoknya tujuannya Allah lek napa inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allah yaslika la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora wujud. Mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, priting, ra duwe duwit macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburana wong alim kon mulang kuwi. Gaya kan iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem kuwi gaya meneh. Malah luwe apa?